Ngati saya tansah sandingan kang katya miming tuna setyeng katresna pujanku sayang mangya klanggengan mere bisa kasembatan antuk jatine katresna sineksen bulan kekencar ratri gurit jagat bareng kelawan si reki nata bunga ngerenggo tresno nyanjing sliramu dengan manis sesotyaku loro lopotan sanggandeng lan siro lelono wono sopo tarajang godhong aku gemi janji suci kang wis tinali nyawiji tekaning pati sumpah ing ati
tansah sandingan kang kadya mimimin tuna setyang katresnan hujanku sayang mangke langgengan mere bisa kasembatan kanto jati ning kasetyan putri sepuh muda sedaya sinambi merasa kawula kang rupane boten nyata kula niki laresan ora nyono ora ngira kowe medhot tali ning asmara tresnaku kang tulus suci
Rama jaga malah mok plenjani apa pancen wis nasibku kudu pisahan karo sliramu senadyan abot jroning ati nanging aku ora bisa ngoncati apa wis ora kalimat sumpah janji ngomong marang aku sineng sen lintang rembulan jarine tresnamu mong kanggo aku wis nganti telok ketiga nanging sliramu ora kirim warta bareng saiki wis teko kowe malah gandeng priya liya ora nyono ora kira kowe medhot taline ngasmara tresnaku kang tulus suci rampok jaga malah mok plenjani apa pancen wis nasibku kudu pisahan karo sliramu senadyan abot jroning ati nanging aku ora bisa ngoncati perayaan ini yang besar sekali untuk meringati sore hari tasyakuran mila kula niki saged ugi mriki sebab ditinggali kalian hamengku gati kados sampun cekap lagu-lagu kula mbok menawi lepat nyuwun bunging pangarsa Sahadat loro dan gambar Raden Janaka salat kang kuat dan gambar Werkudara kang bisa ngrampungi perkara cacah agama nalika lagi
perang tempur Bratayuda pancen nyata ana tlatah tanah Jawa agama Islam iku pancen luwih utama ngawituni sing nyebar para wali songo kang duwe gelar Raden Said Sunan Kalijaga anggone nyebar lewat seni wayangan susah payah akeh beban lan uga ujian ning nyatane wali songo kasembatan anggen critake rukun Islam ing wayangan sahadat loro dan gambar Raden Janaka salat kang kuat dan gambar Werkudara kang bisa ngrampungi perkara cacah agama nalika lagi perang tempur Bratayuda bayare zakat dan gambar Raden Arjuna Raden Puntadewa iku gambarane poso yen pungkasane munggah haji lamun puasa ginambar Kresna dadi ratu ingkang Astina ngambar arom tan kuciwa katon memanise sekar mekar lan melatiri nonce katon binalo tak ganti aneng jagat katresna tiada yang lebih indah tiada yang lebih rindu selain hatiku handai kau tahu rembulan kang sumunar nyakseni tresno kang tuhu tan ono liya mung sira sayangku wanodya ayu utama gambar arum ing kusuma mulat leleng brata agawe sengsem menolo Iya
manis sekar bakar lan melati rinonce katon kita lo kakanti anteng jagat supaya badane rasa sinambi maca erang-erang kaula ingkang miturut agama. Ayo para kaum muslimin muslimat serta ansor lan fataya padha kiyata anggone menghormat marang nyose Nabi Muhammad. Namun wong urip ora gelem menghormat besok yen ana akhirat bakal keparingan siksa lan lanat geni neraka kang mulat. Iki seni datang nganggo kumpulan jenengane kesenian gayangan senadyan Allah kena kanggo hiburan kena dadi golek pasetulungan oleh
uga dadi golek paseduluran. Atur para kanca atur pambagya dumateng para rawuh sedaya matur nuwun saged teng rawuhnya wonten ing keramaian punika mugi Allah ingkang Maha Kuwasa kersa paring widodha ngatur para putra atur pambagya nyuwuning bapak ibu sedaya bondo bau pikiran lan tenaga serta bantu kalawan jiwa raga Gusti Allah ingkang Maha Kuwasa kersa paring nugraha kita nyuwun dumateng pangeran saged ana tepi kewajiban ingkang kasebat ing dalem Al-Qur'an Nabi Muhammad kang kados utusan ingkang kautus dening pangeran kautus dening pangeran atur para putra atur pambagya dumateng para rawuh sedaya matur nuwun saged ing rawuhnya wonten ing keramaian punika Gusti Allah ingkang Maha Kuwasa kersa paring nugraha. Wong ayu tak enteni lilane wong tuaku nerima kowe sing sabar ya tresnaku ing tembe mburi bakal dadi duwekmu do Gusti sing tak puji paring ana dalan kanggo tresnaku abote wong nandhang tresno tak bela
semu nganti kapan aku ra ngerti iso nyanding sliramu abote dadi wong sudara tresna tulus ora dipercaya wong tuwa ngumbar sujana tansah ngira aku wong durjana pancen dalan sing tak limati galor kidul mung jengkol paribasan turu klesetan uripku tansah cedak pacobaan wong ayu ngenteni lilane wong tuaku nerima kowe sing sabar ya tresnaku ing tembe mburi bakal dadi duwekmu